Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa khususanikan hadzal kitab wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu yang kami hormati, yang sama-sama mengharap rahmat Allah, pagi ini insyaallah kita akan rutin ngaji kitab Alif Mutanabbi. Yang mudah-mudah kalau mau pegang kitabnya lebih bagus. Ada kitab ini yang terjemahan bahasa Jawa, ini kitab aslinya bahasa Arab, atau yang mau pegang terjemahan versi bahasa Indonesia ada juga. Nah, ini ada terjemahan versi bahasa Indonesia. Monggo terserah, monggo. Saya pegang yang aslinya. Mungkin kalau mendengarkan aja juga nggak apa-apa. Enak itu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Jawa campuran orang ini dicampur kayak enak sedap kayak dicampur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha murah ing dalem donya wa lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang maha asih ing dalem akhirat. Kita mulai seluruh amal baik itu dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ini ojo dianggap sepele. Jangan dianggap sepele, ini perkara gede. Kanjeng Nabi dawuhe teng hadis, likulli mri'in dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa haqqu. Kabeh perkara apik nek ora dikawiti kelawan maca bismillah ganjarane padha ora oleh kan. Mulane nek nglakoni kebagusan apa mawon dibawas bismillahirrahmanirrahim. Pelani ajeng ngombe bismillah. Jenenge klambi bismillah. Nek ora ngerti dongane iku donga sing paling gampang maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tenggene setengah riwayat ini. Nah kita niku mboten maca bismillah nalikane mangan. Setan melok mangan. Mulane nek wong teng omah nyun sewu kita kok males ngibadah. Salat males, sembarang males. Anake dhewe ya ngono. Kok males ibadah, nanti kongkon sholat ngene. Nanti kongkon orang tidak ngongkon nanti delok HP kira-kira tidak ngongkon betul. Mboten ate ngongkon. Nah, masuk jam 1 lho delok HP sih. Dan seharian nah, gitu. Ini dhewe. Dan ngeten iki Pak, iki termasuk salah siji ne perkara napa apa lare-lare niku boten nak dikongkon ibadah kok angel. Salah siji niku mergo nak mangan
Soale napa Kanjeng Nabi dawuhe sapa wong mangan gak melok maca bismillah setan melok mangan karo awake. Dan nek setane lemu-lemu godho kita kuat akibatnya napa godho anak-anak kita nggih Bu. Mulane aja mampu disepelekno. Nyun sewu niku. Nak kumpul bojo nggih. Sadurunge kumpul ya maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngeten dungane khusus nak jenengan boten apa ya maca bismillahirrahmanirrahim. Dungane bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Kelawan nyebut asmane Gusti Allah, duh Gusti jenengan doaken kula lan kali bojo kula saking setan. Lan jenengan doaken kula, jenengan doaken napa sing jenengan paringi rezeki dumateng kula kalih godane setan. Sing diri keparing rezeki maring kita nek kita kumpul bojo napa hasile? Ya jauh. Nah itu sadurunge kumpul gak maca bismillah, sing ngewangi nyuruh mbok wedok sapa? Setan. Kok nak dadi anak? Loh. Aja ngono anake awake dhewe Bu nyun sewu nggih namun dadi aja disetan-setan kon niku setan. Nak kon niku setan berarti sampean mboke setan, sampean ya bapake setan. Ngoten lho nggih. Nyonto lho nggih. Nak pun kok wis dadi biyen aku yo ora sempat maca ngono soalé manten anyar kadung keblek jarine kok. Akhirnya maca bismillah lah bareng wonten akhir dadi anak mokong gak karo-karoan. Lah nek ngoten niku pun kadung ngoten niku pun istighfar mawon tobat nyarsane Gusti Allah. Anane anak tambeng niku asline ya kelakuane wong tuwa lorone nyun sewu. Tapi nak niki nyun sewu lho, engko nak sing arek-arek langsung mulih nyalahne wong tuwa. Gak ngono. Sing lare-lare nggih introspeksi diri, ojo nyalahne wong tuwa. Justru nak anak-anak, ngopo kok anak-anak tambeng, ngopo anak-anak niku nak dari sisi anak-anak mergo aku kurang nurut karo Gusti Allah. Ngoten nggih. Nak enek perkara sing kekurangan niku kanggo awake dhewe. Ngoten pun niku bismillahirrahmanirrahim sewu ojo pisan-pisan nyepelekne. Aja ngombe bismillah, aja mangan bismillah, nganggo klambi bismillah, kumpul bojo bismillah, ketemu kanca bismillah. Ini Quran Pak. Iki cerita Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nulis surat Pak. Dikirim begini Ratu Balkis. Ratu Balkis itu Nabi Sulaiman itu tenggene Palestina. Palestina ini kerajaan Nabi Sulaiman. Ratu Balkis itu Yaman. Yaman. Dari Palestina ke Yaman berapa ribu kilo? Sekitar 5.000 kilo. Dari Palestina sampai ya dikirim surat, sing ngirim sinten Pak? Wonten pesawat terbang, sing ngirim Makhluk Hud. Dikirim isine surat apa Pak? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Innahu satemene iki surat min Sulaiman saka Sulaiman wa innahu lan satemene surat iki bismillahirrahmanirrahim atas nama Gusti Allah sing napa sing Maha Rahman Maha Welas ing dalem donya lan akhirat Ar-Rahim tur Maha Asih ing dalem akhirat bloko. Sini surat ini dari Nabi Sulaiman atas nama Allah. Niki kekuatannya bismillah Pak. Bismillah ini buatan sembarang atas nama awake dhewe Indonesia ini Pak Presiden Soekarno biyen itu nak maca proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain
diselesaikan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus tahun 05 atas nama bangsa Indonesia. Karena atas nama bangsa Indonesia kekuatannya yang mendukung seluruh rakyat Indonesia. Akhirnya londo ngacir sama bumi Indonesia. Ini kekuatan bismillah. Nah bismillah atas nama Allah. Allah sing nguasani langit pitu, bumi pitu, sing nguasani Gusti. Mulane nek kita maca bismillah kelawan ati sing mantep kaya ngoten niku, ngirim surat ngene Ratu Balkis. Allah ta'lu alayya, elingo teko sira taklu sira alayya maring aku, waktu nilan teko sira muslimin dalam keadaan Islam, lebu Islam sira. Akhirnya pas suratnya pendek tapi kekuatannya luar biasa. Kenapa? Atas nama Gusti. Akibatnya nopo? Ratu Balkis sing nyaman niku teko teng Palestina dalam keadaan menyerahkan diri dan masuk Islam. Mulane niki Pak bismillah, Bapak Ibu yang mulia, mboten bae-bae. Mulane nek jenengan istiqomah wirid niki Pak. Tinggi donga sembarang kali niku maca bismillah. Donga sembarang kali. Jenengan kok loro maca bismillah. Nah, ini loro maca bismillah insyaallah diparingi waras kali Gusti. Asal macane ikhlas. Rasa kita niku dibarengi kali Gusti. Yen Mbah kula wonten almarhum Mbah Imam Bukhari Allah yarham. Kula lari-lari alit loro. Moro teng ngene Mbah kula sakit. Loro motong iki. Jarene kula lecet iki ngoten. Loro motong. Jarene nyedek. Begitu nyedek terus diwacane bismillahirrahmanirrahim didoni lipat kula wacu. Lho ngoten lho waras Pak. Tenan iku kula ngrasakne dhewe Pak. Kenapa? Karena itu tadi atas nama Allah. Yakine mantep. Bismillah Gusti kelawan nyebut asmane panjenengan jenengan warasaken putu kula niki. Waras. Mulane awake dhewe nyuwun sewu dinten iki, Pak. Wong sakniki gak percaya karo perkara-perkara ngeten iki. Percaya nek nak lara mesti kudu di obati mara tengene dokter, mara golek obat sing cos. Apa salah boten salah. Tapi Bapak Ibu ingkang mulya dening Allah, nak kita wong iman wong Islam niki mestine saderenge tengene dokter, tengene sinten-sinten pertama kali nenten masalah napa mawon njaluk tulung tengene Gusti. Awake dhewe janji nalikane salate napa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng panjenengan Gusti kula manembah lan namung dumateng panjenengan Gusti kula nyuwun to. Salat mun janji ngoten lho Pak. Nyatane napa kelakuane awake dhewe begitu awake dhewe nek masalah njaluk tulunge ora nang gone Gusti. Bahkan Gusti Allah nomor swidak. Engko nak wis mentok, wis gak iso apa-apa lagi. Ya Allah, ya Allah. Nggih to? Lara ning dindi wis ora ketemu obate, dokter wis nyerah kabeh nyerah lagi ngomong, "Ya Allah, jenengan tulung kula ya Allah." Jane nggih mboten ngoten Bapak. Mulai ket pertama loro iku lho njaluk tulung tenggene Gusti Allah. Terus lagi golek obat mesine ngoten. Kula riyen nate teng Pakistan, loro kula teng Pakistan. Mriku diparani kali dokter niku. Begitu parani dokter niku, dia apa ngoten. Kula ditanglet sing wae lara sapa? Kula jawab Gusti Allah.
Sing wae waras apa? Gusti Allah. Nah ngono saiki ambil air wudhu sholat 2 rakaat. Ngoten Pak. Ini dokter lho ngan sadurunge berobat itu orang kok langsung sakitnya apa? Keluhannya apa? Ngoten. Kula teng Pakistan niku ditakoki. Ngoten niku lek nakoki dokter. Akhirnya napa? Ambil air wudhu. Kula terus krekel-krekel golek wudhu. Sholat 2 rakaat. Akhirnya kula sholat Pak. Sholat hajat, minta sembuh sama Allah. Sholat Pak, ya 2 rakaat. Sing ngandani dokter baru sholat 2 rakaat niku wong ndang duwe obat nggih mboten. Mboten. Sedekah. Krana sedekah iku nolak sedekah. Akhire obat metu kan sedekah Pak. Wae wong miskin. Bar sedekah niku sakit napa sakit diwe obat. Kamu tak kasih obat yang generik saja. Bukan obat paten Pak, diwe obat generik. Nanti sebelum minum obat, ini kamu harus yakin bahwa yang menyembuhkan bukan obat, yang menyembuhkan Allah. Nak Gusti Allah ngersakne dengan obat kamu sembuh, nak Gusti Allah ngersakne dengan obat kamu tidak sembuh. Kalau Allah berkehendak, Allah menyembuhkan kamu dengan ataupun tanpa obat, semua adalah dengan izin Allah Subhanahu. Dikasih tahu obat itu bisa menyembuhkan kamu tergantung sama Allah. Nak Gusti Allah ngersakne kelawan obat iki waras, ya waras Pak. Tapi nak Gusti Allah mboten ngersakne masih diobati ya gak waras. Jadi kan biasanya nih gue enten wong penyakitnya podo, dokternya podo, obatnya podo, mlebu rumah sakit sing podo. Ini gue lho enek sing budal niku napa mulih waras, enten sing mulih niku sitoke mulih mlebu pendosa gitu. Soalnya napa sing paling waras Gusti dan niku Pak, mantu niku maca bismillah selama nyebut asmane Gusti Allah. Mulane niki bismillah niku termasuk donga sing merantasi. Mane monggo niki diamane kabeh nglakoni kebagusan apa kemawon aja pisan-pisan disepelekne kita maca bismillahirrahmanirrahim. Pun iki lagi bismillah 20 menit kawula. Niki sampai jam pinten Pak? Zuhur, wah ini, wah, tenang itu. Pun kita terusakan Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku wau, nak maknane Bismillah Pak kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Jadi niki nak ngendikane wong lari-lari sing ngaji nang pondok. Bismillahirrahmanirrahim niki senes jumlah ismiyah, senes jumlah fi'liyah. Napa jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah? Bona cara cah sekolah niki kata niki Pak, bukan kalimat yang sempurna. Kok bukan kalimat sempurna piye ta? Jadi nek kalimat sempurna niku mesti kudu enten jenenge subjek, predikat, objek. Iki nek cah sekolah nggih. Bismillah niki mboten enten subjeke, mboten enten predikate, mboten enten objeke. Teng mriki enten frase. Apa frase? Wis pokoke ngoten niku lah. Artine napa mboten enten subjek, predikat, objeke, artine niki melekat napa mawon mulane niki setiap aktivitas apa saja. Nah awake dhewe ngaji niki nerjemahane niki guru-guru riyen nerjemahane ngeten. Nah awake dhewe ngaji maca bismillah pertama niku bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Jadi subjeknya saya memulai ngaji membaca bismillah. Kalau kita mau minum baca bismillah berarti saya minum air ini dengan menyebut asma. Makanya bismillah itu harus digandeng dengan aktivitas apa saja.
tapi yang baik. Ojo sampai Pak jadi nyolong maca bismillahirrahmanirrahim. Ngawur iku sampean iki. Gusti Allah ora ngajari nyolong ngono kuwi. Niku penghinaan ngoten niku. Ya saya bahaya nggih. Secara makna dengan menyebut asma Allah. Allah itu ismul dzat. Ismul dzat artinya secara makna tidak ada makna, itulah nama sebutan dari zat Allah Subhanahu wa taala. Lah niki Pak ismul dzat niki nak jenengan kedawan wiritan disebut aja, kita sebut dalam hati Allah, Allah, Allah. Itu membantu kita, bahkan itu ada zikir yang sangat-sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala karena menyebut asma Allah. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman. Mereka yang menyebut asma Allah. Qiyaman dalam keadaan berdiri, wa qu'udan dalam keadaan duduk, wa ala junubihim dan dalam keadaan berbaring. Itulah orang yang ulul albab di dalam Al-Qur'an begitu. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Di situ kalau kita sebut asma Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, maka kita termasuk dalam kategori ulul albab, orang yang diberi ilmu oleh Allah, diberi kebijaksanaan oleh Allah, termasuk kita orang yang dekat kepada tak sakit Pak. Setiap tarikan nafas kita Allah. Ojo sampai bedok. Wala taniya bidzikri. Ojo pisan-pisan lali dari mengingatku Allah. Niki sinten? Gusti Allah niku pesen dumateng Nabi Musa nalikane kajengi menghadapi raja Firaun. Dipesen teng ngene Quran. Wala taniya ojo pisan-pisan lali sira fi dzikri di dalam mengingatku Allah. Mulane Bapak Ibu ingkang mulyakaken dening Allah niki amalan sing sederhana, ringan tapi berat di dalam timbangan karena mengingat Allah. Jadi Nabi Musa ketika mau berhadapan dengan Firaun banyak mengingat kepada sampai hari kiamat. Kalau kita berhadapan dengan musuh, jangan sekali-kali kita putus dari mengingat. Nah ini kalau kita tidak putus mengingat Allah, kita akan ditolong oleh Allah. Termasuk ini kalau nak tengene langgar ngen kalau tekankan berulang-ulang. Saiki menghadapi musuh tak ketok jenenge virus. Nggih, saiki wong kuwi wong sing kudu maskeran, sing kudu apa, monggo silakan. Tapi jangan lupa sing lebokne virus teng awake sampeyan niku Gusti, sing ngetokne nggih Gusti, sing warasne nggih Gusti. Niki kudu mancep ati, Pak. Nah mboten mancep teng ati, Pak, wedi. Kajenge metu niku lho wedi. Tenggene mall ajeng jempol lip gak wani, Pak. Akhire ngaten. Enten wong wahing gak wani, Pak. Wedi. Niki bahaya nggih. Bahaya napa? Sakniki wong niku luwih wedi dumateng makhluk daripada wedi tenggene Gusti Allah. Nah niki kula eling tenggene hadis qudsi, Pak. Nah wong sapa wonge wedi karo Gusti Allah, kabeh makhluk bakal ditunduk nek kalih Gusti Allah. Tapi waliane sapa sing gak wedi kalih Gusti Allah, kabeh makhluk dadi memedi sing ngedeni marang wong iku. Nek wong gak wedi karo Gusti Allah, Pak, kabeh niku dadi memedi. Keweden kabeh. Soale wong mboten wedi kalih Gusti.
Makanya nomor 1 wedi kalih Gusti Allah, nomor 2 eling kalih Gusti. Jangan putus dengan Allah. Makanya dalam kondisi semacam ini, kalau kita keluar rumah khususnya banyak ingat sama Allah. Jangan putus dari mengingat Allah. Khususnya kalau kita lagi keluar rumah. Mulai saat dunia metu omah maca donga yen donga metu saka omah. Napa? Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Nak mlebu pasar terutama dalam keadaan ngeten iki Pak, jolali dongane mlebu pasar. Napa dongan mlebu pasar? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah apa sih gawa ngeten ya mboten apa nggih jenengan maca la haula wala quwata illa billah. Singkatan nak mlebu ken mlebu pasar. Tuh insyaallah nek kita ati terus kali Gusti Allah dijogo kali Gusti Allah dan kita akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini asma Allah, hebatnya asma Allah. Sebutlah asma Allah. Terus maka kita nanti akan menjadi orang yang dekat kepada Ar-Rahmani kang maha murah ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahman itu sifatnya Allah. Ar-Rahman ini nak dalam nare sing ngaji nang pondok. Ar-Rahman ini mlebu isim fa'il atau subjek. Tapi ini digunakan menjadi sifat, makanya yang maha pemurah. Pemurah itu orang gimana? Itu kalau orang, tapi ini zat Allah Subhanahu wa taala, beliaulah zat yang maha pemurah. Pemurah di dunia maupun di akhirat. Ar-Rahman. Kalau Ar-Rahim ini hanya kemurahan Allah, sayangnya Allah yang diberikan kepada orang beriman di akhirat. Nah di depan ini Pak, ini diberikan oleh Allah kepada seluruh umat manusia sampai makhluk-makhluk yang lain itu dapat sifat rahmannya. Begini hadis Ibnu terangkan rahmannya Allah, sifat rahmannya Allah itu ada 70, dalam riwayat yang lain 100. Yang satu itu diberikan oleh Allah di dunia, yang 99 disimpan di akhirat. Gara-gara satu sifat rahmatnya Allah yang diberikan di dunia ini, maka anak ayam di dalam hadis diterangkan, anak ayam itu ketika kedinginan maka induknya dengan kasih sayang mau merengkuh anak-anaknya, dipeluk anak-anaknya. Itu sifat rahmatnya Allah yang satu yang disebar oleh Allah pada seluruh makhluknya di dunia. Itu cuma satu, dan salah satu efek dari rahmatnya Allah tadi, sampai ayam pun dia melindungi anaknya ketika anaknya dalam bahaya. Demikian juga dengan rahmatnya Allah, harimau tidak akan makan anaknya sendiri. Itu semua sifat rahmatnya Allah diberikan oleh Allah kepada orang beriman maupun orang kafir di seluruh dunia, mulai zaman terciptanya alam semesta sampai hari kiamat nanti. Lah Ar-Rahim itu diberikan oleh Allah untuk orang-orang yang beriman saja. 99% nanti dibiuk nih kepada orang beriman nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Makanya nek wong iman Pak bejone wong bejo orang beriman, orang yang sukses. Al-Quran dipun sebutaken faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Siapa yang bebas dari neraka dan masuk dalam surga, dialah orang yang sukses. Makanya wong sing sukses niku sing duwe-duit akeh, pangkate dhuwur, bojone ayu, omahe gedhong, mboten iki sing sukses. Wong sing sukses niku wong sing mati selamat saka neraka terus mlebu teng swarga. Rahmane Allah oleh teng donya, rahime Allah dibiyukne besok teng
Bagaimana tidak, Pak? Sak nikmat-nikmati teng donya niki mboten enten sak tetese nikmat teng suwarga. Tenggene swarga masyaallah luar biasa. Nak mangan teng swarga niku sak piring nikmat, rong piring luwih nikmat, 1000 piring saya nikmat, nemriko ora ana jenenge kuwaregen, ora ana jenenge kemlekaran, mboten enten saya nikmat teng swarga. Nak teng donya niki kabeh sifate fata morgana. Jenengan mono nang warung sak piring regane enten Pak mangan niku sak piring sak porsi 3 juta. Pernah ngene iki Pak. Ya lah yang ini tok. Nak kula yo megah tuku tapi nek enek rezeki ya jujuk-jujuk ketemu enek sak piring 2 juta apa 3 juta. Oh niku nikmati lho, paling lewat gorokan, ban lewat gorokan wis gak nikmat. Ilang. Datang swarga niku nak mangan Pak niku sing nikmat niku mboten lam ilat gorokan mboten. Sing rasane nikmate mangan nak teng swarga sampai pucuke rambut, pucuke kuku niku rasane nikmat. Saawak ujug rasane nikmat. Nak mangan ning donya ngene ku paling kliwat ilat. Bahkan mangan napa niku sak piring belenger arep imborong piring wis emoh belenger sing rego sampe 3 juta mang niku yo belenger niku masyaallah. Dan niku Bapak Ibu mulai Allah, makanya bagaimana sayangnya Allah kepada orang beriman nanti di surga, diberi makan makanannya nikmatnya seperti itu. Makanya nyun sewu bodone wong bodoh wong niku nak ora oleh swarga. Ane wong kafir niku Pak menyesal tengene akhirat niku menyesal. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Tengene surat An-Naba. Wa yaqulul kafiru lan orang-orang kafir berkata, ya laitani, ya Allah andaikan saya dulu di dunia kuntu turaba menjadi debu saja ya Allah, gak dadi menungso kula pengen dadi debu mawon Gusti. Soale teng mriki akhire kula ngerti balesane wong niku nek mboten nurut kalih jenengan di dalam padang mahsyar yang sangat gawat. Di situ dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir melihat adegan Pak. Tenggene hari hisab niku semua dihisab. Termasuk kewan nggih dihisab niku. Tenggene tafsir dipun sebataken wong kafir niku kok ndonga ngoten niku napa soalé enten wedhus biyen niku napa niku nyundang kancane ning donya. Urung sempat dibales ning donya. Akhirnya diceluk kali Gusti Allah. Tenggene padang mahsyar. Wedhus, rene biyen durung kancamu mbok sundang durung sempat dibales. Akhirnya niku kancane sing durung bales niku diket bales. Disbales jebret. Begitu pun dibales langsung diganti napa wedhuse niku wau didadekne debu kali Gusti Allah. Didadekne lemah, mboten dilebokne swarga, mboten dilebokne neraka, dadi debu pun rampung urusane. Ndelok adegan niku wong kafir niku langsung niku Gusti kula jenengan dadekne debu mawon. Nak cara kasarane ngomong niki kula jenengan dadekne wedhus mawon. Wong kafir niku Pak teng akhirat pengen dadi wedhus. Mulane aja awake dhewe aja terpesona Pak. Wala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Bapak-bapak, ibu-ibu jangan terpesona dengan hartanya orang-orang kafir. Jangan terpesona dengan anak-anaknya, generasinya orang kafir. Innallaha yuridullahu ayyu'adzibahum fil hayatid dunya. Jadi mereka nanti
Nyun sewu Pak, kita jangan terpesona. Wong kafir hebat, bondone akeh. Niat tingali Pak. Sak donya niki sing paling sugih dhewe wong iman apa wong kafir Pak? Wong kafir. Sing paling sugih dhewe sak donya niki lho Pak. Ditinggal turu niku lho. Duwite tambah terus Pak. Turu tok wong kafir niki. Ditinggal ambekan ngeten iki. Niku bondone wis tambah $1 juta Pak. Tinggal ambekan tok. Niku wong kafir. Mulane jok gumun ngoten niku. Krana napa donya niki sengaja kalih Gusti Allah didadekne ujian. Ad-dunya sijnul mukminin wa jannatul kafir. Donya niki dadi surgane wong kafir, penjarane wong iman. Mane mboten sampeyan sing penting awake dhewe besok iso ngrasane kenikmatan sing selawas-lawas. Wong kafir sak enak-enake wong kafir paling ngrasane nikmat enak ya ning donya tok, dan itu pun sangat terbatas. Wong duwe duit sakmono kae kira-kira iso ngrasane kabeh nikmate duwite niku mboten. Sing ngrasane sapa? Tambah sing ngrasane kadang-kadang pembantune, sing ngrasane kadang-kadang ngoten. Makane mboten sampeyan nggih wong beriman itu jauh lebih mulia dari orang kafir. Pun boten mawon ngaji kita iki mugi sesarengan kelawan taufik hidayahipun Allah. Sing penting monggo sing kita rungokne monggo kita lakoni bareng-bareng. Niki nembe bismillahirrahmanirrahim. Mengke ngaji ditambahi minggu lajeng insyaallah. Enten sing talet monggo. Nggih. Apa yang didahulukan itu harus bacaan bismillah. Oh enggak, alhamdulillah minasyaitonirrajim. Nggih. Napa boten dijine niku bismillah boten auzubillahi minasyaitonirrajim. Tak tenggene Quran Bapak nggih. Tenggene Quran Gusti Allah dawuhne nak maca Quran. Jadi idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Quran dawuh Gusti Allah ngoten. Idza qara'ta nalikane wis maca sapa sira Qur'ana ing Qur'an fasta'idz jalu'a bau reksa sapa sira minasyaitoni saking godane setan ar-rajim kang terkutuk. Niki kalimatnya ngoten asline. Lho kok bar maca Quran? Kok bar maca Quran? Teks aslinya begitu. Apabila kamu telah qara'ta itu fi'il madhi, bentuk past tense, bentuk lampau. Bila kamu telah selesai membaca Quran, bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dan itu tentang tafsir penjelasannya mungkin rada dawa dikit, tapi enggak apa-apa kalau singkat mawon. Ngeten. Jadi tafsirnya qara'ta itu ay istaqra'ta. Jadi apabila kamu telah sengaja berkehendak membaca Quran, jadi telahnya telah sengaja. Jadi awake dhewe wis buka Quran, la iku maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi kalau di dalam hadis, di dalam ayat Al-Qur'an tadi membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim digunakan kalau mau membaca Al-Qur'an. Terus boleh Pak, a'udzubillahi minasyaitonir rajim damel apa boleh? Nak roh wong ngamuk. Bojone sampean kok ngamuk, Pak. Sampean wacane a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Oh, tambah murid. Aku kon kira setan ta. Nak maca alon-alon Pak, aja banter-banter. Ibuke nggih ngono, bapake muring-muring diwacane a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kok kira setan ta? Bacalah itu. Yang paling bagus Bapak, kalau dalam hadis Pak, yang baca itu adalah yang marah. Karena apa? Kalau orang marah itu dikuasai oleh syaitan. Nah, awake dhewe kok ngamuk, Pak. Untuk meredam kemarahan ini segera membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kan ini gimana?
hati-hati aja sampai awake dhewe emosi oleh tapi cepet dikendalikan. Cara mengendalikan emosi paling gampang baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Meskipun demikian, hadis ini adalah untuk yang marah, Pak. Kangge sing nesu, sing ngamuk, maca sira a'udzu billahi minasyaitonir rajim nalikane ngamuk. Tetapi sebagian ulama mentafsirkan hadis ini diperkenankan orang yang dimarahi atau orang yang melihat orang lain marah supaya membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim supaya tipu daya setan itu segera dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diamuk awake dhewe sing paling apik meneng sabar. Niku ngoten. Nggih, niku penjelasan a'udzubillahi minasyaitonir rajim ceritanya dan seperti itu. Digunakan ketika mau membaca Al-Quran. Kita baca Al-Quran. Loh, kalau mau baca ngaji kitab bagus juga. Sebelum baca Bismillah, A'udzubillah dulu juga bagus. Ada lagi sebagian ulama, Pak, sebelum sholat supaya kita tidak digoda oleh syaitan ketika sholat, baca A'udzubillah minasyaitonir sebelum sholat. Di dalam napa niku tenggene kitab tafsir Ibnu Katsir diterangkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim tadi. Penjelasan tafsir yang pertama adalah dibaca sebelum membaca Al-Qur'an, tetapi sebagian ulama tetap mempertahankan teks Al-Qur'an bahwa teksnya adalah setelah membaca Al-Qur'an. Maka di dalam tafsir Ibnu Katsir diterangkan bahwa baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim itu dua ulama berbeda pendapat. Ada yang membaca di awal membaca Al-Qur'an, ada di akhir membaca Al-Qur'an. Maka dari itu ulama memberikan garis tengah. Garis tengah. Garis tengahnya apa? Artinya kamu bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim sebelum baca Al-Qur'an. Tapi kok nak lali, bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim terserah. Tengah-tengah maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim enggak apa-apa, atau bahkan sudah selesai bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Pun tambah ilmu nggih. Makane mungkin dengan maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim sebelum membaca Al-Qur'an. Kok lali? Ya sakwise maca Al-Qur'an mboten napa-napa. Termasuk di dalam sholat sebagian ulama mengatakan mustahab, Pak, tidak masuk rukun itu ketika sholat sebelum baca Al-Fatihah membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim di rakaat yang pertama. Rakaat kedua, ketiga, keempat tidak apa-apa, tidak baca ta'awudz. Tapi tetap, Pak, namanya ta'awudz tadi tidak masuk dalam rukun sholat. Hukumnya mustahab, disukai, lebih baik. Makanya kalau kita lupa di rakaat pertama, susulkanlah di baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim sebelum membaca Al-Fatihah di rakaat yang kedua atau rakaat ketiga atau rakaat yang keempat, terserah suratnya berapa rakaat. Jelas, Pak, nggih? Nggih, wonten mawon. Nggih, dawa-dawa mungkin bosan kali kula. Wonten mawon nggih, Pak, nggih. Minggu ngarep mugi-mugi paring umur panjang kita paling malih. Kita tutup ngaji kita kanthi donga penutup majelis. Niki penting ya, nggih. Dipun apalaken bareng-bareng dongane subhanakallahumma, monggo subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Niki donga niki diwaca kapan mawon kita kumpul-kumpul, buyaran kumpul-kumpul niki diwaca niki bar kondangan, bar kenduren, bar tahlilan, derokan karo kanca ning gone gibras umpamane. Niku bar ngumpul-kumpul ajenge tangi, ajenge ngalih niku maca donga niki insyaallah niki jenenge donga kafarat majelis. Tengene majelis niku nak kita niku klojak lajuke atur kadang ngomong niku rime blok lan ngomong niku insyaallah di sepuro kalih Gusti Allah. Namanya diwaca donga niki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Utawi ditambahi teng ngarepe subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita akhiri wabillahi